Maksudnya apa? Yang harus diperhatikan lari-lari ya Al-Qur'ane. Ojo sampai anak gak iso ngaji. Ojo sampai anak gak iso maca Al-Qur'an. Sakniki tenggene mriki wonten TPQ napa mboten? Ada. Pastikan lari-lari iso ngaji. Kula mboten kepengin anak kula teng TPQ ning kula kepengin nguruki anak kula dhewe. Monggo. Sing penting anak kudu iso ngaji. Bu, nek anak gak iso ngaji, jenengan sedo, sopo sing kate ndungakno? Nggih to? Nggih. Jenengan wayahe nazak, wayahe nafas sudah di ujung, sakaratul maut, nafas sih wis kate entek. Anak iso ngaji nang pinggire Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka la seneng napa mboten seneng jenengan wayahe nazak koyo ngono anak dikongkon ngaji hei ibumu iku lho wacana Al-Qur'an gak iso aku gak iso maca Al-Qur'an wis bukakno YouTube ae lho YouTube murotal murotal akhirnya dibukakno YouTube dibukakno murotal dadak metu iklane Shopee. Mari iklane entek ternyata sing dipetek dudu murotal keliru kepetek lagu India. Tuhi tum, tuhi caya. Tuhi apa na beraya arke cena janumi pasahit na he janum tuj merah badi ketahe sebagian ono sing pinter tuj merah badi ketahe raiso jenengan nek lagu ngaten mboten saged nggih pun nggih. Oh mboten iki koyo wajahe wajah-wajah wong Jawa nek lagu iki sambatan ngomong Bu ngapunten kemantren itu desa nopo dusun desa berarti iki wong desa kabeh iki pantesan kok burek-burek Salu ala Nabi Muhammad. Bu, sedoyo orang tua pasti kepingin anak-anaknya solih-solihah kabeh. Tapi kudu dimulai dari orang tuanya terlebih dahulu. Kulo gak ada rencang ngomong nanggone wong tuane meso-meso. Gawe nada tinggi, semerap meso. Nek Sidoarjo bosone meso nopo? Meso apa kalau di sini? Ngomong kotor. Hah? Meso. Pokoknya meso. Jadi, wonten anak niku ngomong nanggone ibu meso-meso. Kulo tanglet, mbak. Sama niku lho, mbak. Ngomong nanggone wong tuane kok meso-meso kaya ngono. Dekne ngomong nopo? Alah, wong ibuku ngomong nang mbahku ya kaya ngono. Berarti anak mencontoh orang tuanya. Jenengan nek Semerap, kulo sering menggunakan metode contoh begini. Coba sekarang semuanya tangannya diangkat. Kabeh, semuanya. Sing angkat tangan tak dungakno iso budal kaji. Sampun, sekarang digerakkan pelan-pelan. Pelan. Cepet. Saiki dele nang janggote dewe-dewe. Yuk, janggote dewe-dewe. Janggut. Kula ngomong nopo? Janggut. Lah apa nyekeli batuk kabeh iku? Kula ngomong nopo? Janggut. Lah apa nyekeli batuk? Nopo ok? Jenengan nopo ok? Kok nyekel batuk? Ngeten iki kenapa? Oh, ningali kula. Karena contohnya batuk. Berarti bu terbukti kita lebih cepat menirukan apa yang dicontohkan daripada apa yang diucapkan.
jenengan nasehati anak kaya apa, tapi rek orang ngekei contoh, gimboten saged. Wong kula ket mau muni, janggut, janggut, rek batuk, batuk. Gitu. Nak, nak, sembayang, nak. Nak, nak, ngaji, nak. Tapi ibu isu awan bengi sing dicekel. Kira-kira anaknya budal sembayang napa mboten? Kula mburi ora sing muni nang anake rungokno rungokno. Sallu ala Nabi Muhammad. Termasuk putra-putri ingkang saleh-salihah niki damel investasi akhirat kula jenengan ben nek sedo wonten ingkang ndungakne. Amin Allahumma. Amin. Mugi-mugi ingkang hadir tenggene mriki anak-anake saleh-salihah kabeh. Alamate anak. Semerap lagu niki nggih. Iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane ayo tabuwono aja ngowo. Alamate anak soleh iku babat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Monggo ya Rasulullah, ya Rabbi ashani wa daraji biasanya kan wonten, cuma ini ketepaan boten wonten. Contoh, anggap mawon niki wedang jahe. Niki contoh mawon lho nggih. Niki dianggap mawon. Niki anggap saja niki wedang jahe. Wedang jahe, wis salah, bayangno iki wedang jahe. Gak ono wedang jahe nih.
Boten kula boten nyuwun. Cuman biasa nih. Ngeten. Niki adalah wedang jahe. Wedang jahe agar menjadi racikan wedang jahe yang pas ada tiga komposisi. Ada jahe, ada gula, ada air. Asli ini kan ngoten. Nah, cuman kan iki wedang jahe ini gak ono. Ono banyu, ono gula, ono jahe. Agar bisa wedang jahe yang pas harus lengkap. Nopo niku Al-Qur'an, ono fikih. Dadi arek niku mboten kok anggeri sama maca Al-Qur'an tok, tapi yo ngerti hukum. Racikane kudu pas. Ngapunten, wedang jahe nek mboten wonten gulane, mboten wonten banyune, yo jenenge mek jahe tok. Nek ora ono jahene, ora ono gulane, jenenge banyu putih. Nek misalnya mboten wonten banyu putih, mboten wonten jahe ne, jenenge mek gula. Lah nek gak ono wedang jahe ne koyo ngene. Contoh-contoh mawon. Maksudnya pripun ibadah ngangge ilmu? Apa ya? Apa? Ngamuk-ngamuk tak niku. Ibadah pakai ilmu dengan yang tidak pakai ilmu niku beda. Ana wong sembayang, padha-padha sembayange, siji gawe ilmu, siji ora gawe ilmu. Siji wudu, siji gak gawe wudu. Kira-kira sah napa mboten? Mboten, wong wudu niku wong salat niku syaraté kudu suci, kudu wudu dhisik. Mangkane kudu gawe ilmu, termasuk hukum-hukum di dalamnya niku ya kudu paham. Ana wong ning tadi saya sudah wudu, tapi di tengah-tengah ngentut, kira-kira batal napa mboten? Batal. Ana siji maneh takon, "Ning kula sampun wudu, tapi kula pas salat niku niki termasuk ngentut napa mboten? Maksudnya pripun? Soale mek ngene tok, pes." Bahunine pes, bah pus, bah tit, bah tut. Lah unin tut iku kan tergantung bentuk bokongnya. Nek bokongnya cilik ya unine tit. Nek rada gede ya tet. Nek anake wis limo ya brot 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 brot. Bahunine kaya apa niku tetep batal no wudu. Do you understand? Makanya kudu diparingi ilmu lari-lari niku. Makanya nek ngapunten Bu, nek kepengen dadi wong api, pengen jadi manusia yang baik, niki sampun napa lanjut? Tasik kuat. Kula soalnya energine rodok berkurang nek gak ono wedang jahe. Boten, kula boten nyuwun, kula mek ngomong tok. Tapi nek kuat ya kuat. Cuman beda nek ana wedang jahe ambek gak ana wedang. Ku beda. Kok kula boten nyuwun blas. Shalu ala Nabi Muhammad. Boten, kula boten nyuwun. Boten. Boten estu, boten nyuwun kula. Solo iki aku njaluk iki pisan. Solo ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi sedoyo pinaringan anak-anak iki saleh-saleh kabeh. Jadi manusia yang punya kesempatan jadi orang baik itu macamnya ada dua. Maceme ana loro, disaut. Maceme ana maceme wonten dicocokno basa nenek maceme ana loro, maceme wonten. Tak baleni maneh, maceme ana maceme wonten, macemnya ada, maceme wonten. Ono ku mergo gurung ngombe wedang jahe. Dadi orang yang punya kesempatan jadi jahe.
Jadi baik itu macamnya ada dua. Sinten niku? Yang pertama alimun. Monggo. Sareng. Alimun niku siapa? Wong kang pinter, wong sing pinter. Orang yang pinter dia punya kesempatan jadi orang baik. Pinter nopo mawon. Sembarang kalir. Pinter nyambut gawe, pinter nopo mawon. Dia punya kesempatan jadi orang baik karena dia punya ilmunya. Boten usah oleh mereka. Jarno mereka, kulo mboten nyuwun wedang jahe. Nek digawe no yo alhamdulillah. Oh, lajeng mawon. Pinter nopo mawon, dia punya kesempatan jadi orang baik. Tapi yang kedua, muta'alim. Nopo? Muta'alim niku nopo? Orang yang mau belajar. Gelem sinau. Ada orang pinter, alim, tapi tidak muta'alim, tidak mau belajar, dia tidak punya kesempatan jadi orang baik. Contoh, ono wong wedok pegaweane muring-muring, ngamukan. Temeriki wonten, oga, aku lo gak ngamuk-ngamuk jaluk wedang jahe. Ono wong kok pegaweane muring-muring, temeriki wonten boten wong wedok pegaweane muring-muring. Ukata. Ono wong kok penggaweane muring-muring. Dielingne kalih sing jalal. Dielingne kalih bojone, Dik. Sampeyan iki ayu. Pinter. Tapi sampeyan iki rodok muring-muringan. Kira-kira iso gak, Dik, sampean belajar dadi wong sing gak muring-muringan? Utawa dikurangi garis sithik pelan-pelan. Kalau dia muta'alim, dia akan menjawab, oh, berarti selama ini saya suka marah-marah ya mas. Berarti selama ini kulo senengane muring-muring. Berarti dia pinter, alim, wa muta'alim, pinter juga mau belajar. Yo wes, setelah ini aku akan belajar dadi wong sing luwe apik maneh. Aku belajar dadi wong sing apik, gak ngamuan, gak marah-marah. Itu berarti dia alim, wa muta'alim. Pinter dan mau belajar. Ana wong wedok kok penggaweane muring-muring, ngamuk-ngamuk, dielingno ambek bojone. Dik. Apa? Sampai niki pinter. Yo ancen. Tapi rodok muring-muringan, rodok ngamukan. Isok gak, Dik, misale rodok dikurangi saiki ngamuk-ngamuke. Bek menawa belajar dadi wong sing luwe apik maneh. Kok tambah nyauti ngene? Berarti menurutmu selama iki aku muring-muringan mergo gak ana penyebabe? Berarti selama iki aku ngomel-ngomel kudu mergo awakmu? Hah? Berarti sapa ngomong persis iku? Berarti dia alim, pintar, tapi tidak muta'alim, tidak mau belajar. Makanya wong apik niku wong sing pinter ya sing gelem belajar. Contoh wong pinter gelem belajar niku pripun? Contoh. Contone wong pinter sing gelem belajar niku misale ana wong njaluk wedang jahe. Yo digawekno berarti niku alim wa muta'alim pinter yo gelem belajar. Salu ala Nabi Muhammad. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Makdum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kal. Hop. Cek hop. Jenengan bisa lagu niki napa mboten? Nek saged tumut sedaya nggih. Pripun niki sampun napa lanjut? Ayo ambek ngenteni wedang jane. Ambek ngoten nggih, Bu nggih. Bu, jenengan lho ning kula mboten apal lagune, mboten napa-napa, tumut mawon. Apal gak apal pahalane sami, pahalane padha. Oke? Okay? Mboten napa-napa, ora apal melu ae Sunan.
kenapa-napa padha ae. Nek jenengan diece dilokno karo kancane pinggire, lho gak apal jawab ae. Gak popo, pahalane padha. Ayo melu kabeh. Sunan Gersik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Makdum, Sunan Derajat Raden Kosim, Sunan Kali Joko Raden Sahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Ja'far Sodik, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Monggo ya Rasulullah salamun alaihi ni wa daraji atfataya jiratal alami ya uhailal jun wal karami ya Rasulullah salamun alaihi ya rabbi asha. Jahe ini gak ditutup lah. Ya Allah, repot-repot mawon. Semangat, ge. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'an syani wa daraji afataya jiratul alami ya uhailal juni wal karami di wal karami. Aturan niku ngeten. Ayo padha jenengan nyaut eling salawas ngoten. Lah iku mau lho. Ayo padha. Balen-balen. Mangke ngeten mawon. Ayo padha. Jeren mandek kabeh mawon mboten sak mangke jenengan piyambak mawon ngeten nggih. Nek kali kula ngeten ayo padha bret terus kene eling salawase sing dereng ngapal monggo diapalno eling salawase eling salawase eling salawase eling salawase eling salawase wis apal urung. Ayo eling salawase eling salawase eling salawase eling salawase eling salawase eling salawase. Kabeh. Ya. Kok yo ngrak duwe daya. Eling salawase. Eling ngoten nggih. Ya tak baleni maneh. Ayo. Sunan Gersik kondang ilmu dagange. Sunan Ampel falsafah moh lima. Bob. Ora koyo ngono. Oke, tangane ngene kabeh. Sing ngangkat tangan tak dungakno duwite tambah akeh. Utange lunas. Bojone setia. Duwite tambah akeh. Ayo. Senengan bojo apa duit? Oh, duit ya wis.
Si, mboten kula ndungone ben pas, seneng bojo apa duit? Duit. Senengan di bojo apa duit? Duit, ya wis, duite akeh. Yo, angkat kabeh tangane. Sunan Ngarse kondang ilmu dagange. Sunan Ampel falsafa molimone. Sunan Giri tembang tolanane. Sunan Bonang musisi gamelane. Sunan Drajat pepali pitune. Sunan Kalijaga wayangane. Sunan Muria ngemut tradisine. Sunan Kudus gede toleransine. Sunan Gunung jati politike. Ayo podo sarang ya Rasulullah salamun alaih wa daraji atfatayaji ratal alami ya uhailal Al-Karami. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Palen-palen. Monggo tepuk tangan 1, 2, 3. Maka dengan berakhirnya lagu tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada sore hari ini. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Sedoyo kesalahan saking kulo, nek kurang nambah mana. Sampai jumpa kembali, maksudnya mugi-mugi saged kepanggih malih di lain waktu, di lain kesempatan. Ngoten nggih, Bu, nggih? Kalau nyun agungipun pangapunten, sungguh amat tidak bijak nek misale kula lajengaken karena waktu asar mau habis. Arep maghrib jenengan nggih deleng salat asar. Awas jangan mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Sing mulai sadurunge ditutup doa tak dungakno sandale ilang. Wis mari ora tepuk tangan ngono. Salu ala Nabi Muhammad. Kaula nyuwun agungipun pangapunten sedaya kesalahan saking kaula, kesempurnaan hanyalah milik Allah.